sing sanggup. Pundi dawuhe? Kula cepenge mangke. Badhe kula kampung wonten ing alun-alun durung mati kudune kaya niku. Ning ya ampun nyepelakaken kali si Bawor dinten samangke niku jan ngedap-edapi temenan. Boten kikrik, boten miris. Mangke badhe kula kepiyakaken prajurit kula saking negari Awawu Langit. Badhe telampret tukang kimpul. Jujur wonten panggenanipun si Bawor badhe kula ringkus, badhe kula kandhung. Pun tingali kemawon saking ketepian. Kalah kelawan Bawor kula mriki kula tak rangkete sanangge. negara Awawu Langit Kesete Prabu Dewa Denta budal kerangket barang si Bawor dipandang, ayo Bawor dipateni, ayo wah
Sikrapana kang ngetuningal Barangan sapo sam yo metel